Pripun Mas? Pripun Mas? Piye. Bareng ngombe iki. Pripun Mas? Namung bir lewat Mas. Iya. Anggur merah Mas. Aku bareng ngombe iki kaya dene ngerti Tuhan Yang Maha Esa. Iya. Loh. Kok ngono mang yang jane? Jenenge ciu cap silet Mas. Ada orang ngatasi musuh wong cupu iki. Tuku jamu Mas, niko pojokan jamu. Tuku jamu sorengan. Sorengat yo. Sore diombe bengi jengat. Jengat. Ya. Nih, ora lewat tol. Nek lewat tol ngopo? Ada diskon tol. Diskon mau lewat tol ada diskon tol ngono lho. Mas, mangki mali. Wilujeng dalu, Mas Gareng. Wilujeng dalu, Mak Cangik, Mbak Limbuk, kirin, no tambekan. Wajik. Lah kok ya diajar karo pengendang. Mboten kok diajar niki bentuk semangate kanca-kanca nggih menika Santi Sari. Santi Mulya. Nggih. Sami, kelak ladrang anu. Santi Sari. Sari. Nggih. Ah, Santi Sari semangate kados ngeten iki, Pak. Nggih. Sugeng dalu, Pak. Pangestunipun Wilujeng dalu. Nggih. Alhamdulillah dalu niki kula saged sowan wonten binangun kepanggih kalian Pak Dalang. Nggih. Wah, tasik tepang. Jos hebat dalang lokal namung luar biasa, Pak, luar biasa. Kula ngrungokke saking tempat transit nggen kantor kelurahan. Wah, jan.
Suluk. Jan wis jebles Pak Anom Suroto saestu. Alhamdulillah gene yo lokal wae kagungan dalang sing kaya ngene apike luar biasa. Tepuk tangan untuk Pak Dalang. Wis. Ora enak sing tepuk tangan. Kathah. Amarga ora mbayar. Ora mbayar wong niki warga urunan kok ora mbayar. Iki urunan. Oke, sehat Bapak? Pak Dalang sehat? Wah, nggih pangestunipun sehat walafiat. Di kepanggih kali ki Anom Gombloh Gondo Carito. Wah injih. Ngapal ke jeneng kok sesasi ora apal aku. Ki Anom. Aku lagi biasanya Ki Anom Suroto. Wah injih. Terus aku iyo Ki Anom Gombloh. Wis gombloh cek dikei gondo. Nah. Meniko ngaten Mas. Nah, pripun asma Kinarya Japo utawa Tengerwangi ana dongane. Nah, Anom Gombloh menika asli saking Mbah kula. Mbah Kakung. Nggih. Lah, rene kala rumiyin kula menika dimong kalih swargi Mbah Gondo, lajeng Mbah Gondo maringi Tenger Gondo. Nah, sasampunipun kula ngasto ringgit wonten ing Gong Dudo Kedug Jati kula dipun tambahi kali Pak Bupati dipun tambahi carita. Dados menika nggih ingkang maringi nggih para pepundhen kula. Alhamdulillah dadekke sandang lan pangane asma sing arum niku wau sing wangi ndadosaken dipun tresnani sak pepadaning urip. Nggih. Nggih, nggih. Kula manggile Pak Anom napa Pak Gombloh napa Pak Doblok kok Doblok. Nggih. Pak Gondo napa Pak Carito. Kula niku diceluk sinten-sinten gelem. Wis mosok kula arep weh hei hamba Allah mosok arep ngono lah ya. Ya, Pak Anom. Kula Gombloh mawon. Oh, Pak Gombloh. Nggih, Gombloh mawon. Nggih, nderek Tepang Gladi Wanu. Nggih. Kula gareng saking Jawa Tengah. Nggih, asli saking pundi, Mas? Lah nek kelahiran kula pancen asli Wonogiri. Wonogiri. Namung nate mapan manggon wonten Palur Solo. Oh, Palur Solo. Nggih, karena suatu hal kula bali malih ten Wonogiri. Wonogiri. Kok masuk dateng Wonogiri menika critanipun kados pundi niku kok wonten cerita napa pripun? Oh, critane dawa engko nek tak critake wengi iki ora rampung ndak sampean ra sida ndalah. Engko tak WA wae cukup. Wah nggih ngaten nggih. Sing genah wong ki nganggo lelakon. Wah nggih. Lakoten to Pak E. Kang Gareng. Salam. Ajatipun menika Besik Desa Perti Desa. Binangun. Sedekah bumi binangun. Aben taun menika nggih. Wah injih. Namung kala wau ngendikane Pak Panitia sampun vakum 3 tahun dikarenakan pandemi Covid. Nggih, Covid. Sak menika saged lumadi malih. Muga-muga budaya utawa kopite ilang, budayane iso ngrembaka malih. Amin. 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 Warga masyarakate dalam menjalankan aktivitas, pekerjaan, berkarya, berusaha, semuanya bisa berjalan dengan normal kembali. Ekonomi wonten ing lalat dan binangun semakin tumbuh pesat, maju luar biasa untuk binangun. Amin, amin. Mas Gareng. Salam. Ingkang ngasta pusara adil desa binangun panjenengane Bapa Aji Kadi. Pak Aji. Nggih. Lah nggih Bapa Aji Kadi. Mongko kula ki pun transit wonten kantor kelurahan, kantor desa. Nggih. Ning kali panjenengane Pak Aji niku dereng kepanggih Pak kula niku. Menapa perlu tetep pangan? Lho niku penting. Oh, nggih. Soale nyawa kula teng Pak Aji. Oh ngaten. Oh nggih niki nggih. Nggih, ha iki nek ora ketemu Pak Aji kula mulai assalamualaikum repot niki. Menapa perlu dipunaturi minggat dateng panggungan? Hukume wajib. Oh wajib. Wajib. Nggih. Katuran ngaturi. Lha Pak dipun aturi. Lho Bapak wong kula ki mung wayang Pak Dalang kok. Kula mah ngrebut rezekine liyan. Pinter ngono. Lho iki no are mangak are mangkat ngombe oli kok. Karena panjenenganing Bapak Kaci Gadi niki wau dereng saged pinanggih monggo Bapak katuran minggah panggungan sawek dawek menika mangke saged nyuwun keterangan dumateng Mas Gareng. Kok nganti yahene mengke nyapo sebabe ngono. Kendel ngendi? Monggo Bapak Kadi katuran minggah. Tuk tuk. Kaji kan. Monggo Pak Kaji. Kaji.
dalam bekti kula Rama. Nggih. Katuran Norbo, panjenenganing Bopo Kepala Desa, Bopo Haji Kadi, menika Kang Gareng sampun kula rawuhaken. Pak Gomblo. Nggih, krana panjenengan. Nggih, pripun? Pak Kepala Desa niki. Nggih. Waduh, dosa apa sing kula sandang? Lah, lah kok ngaten? Lah niki wis sing markirke mobil kula lho, Pak. Alhamdulillah. Ah, kok tekan niku. Wah, Bapak sungkem bekti kula ugi nyun pangapunten ingkang saagengipun. Sepinten gedene nggen kula cilikin anu sepinten gedene lepat kula nyuwun pangapunten nggih Pak. Wah, pangapunten napa Mbah Gareng. Nggih. Niki sing wah nata jejere adil wonten binangun to. Piyai kok baguse kaya ngene lho. Jan jan kok ya ale nyenengke. Pon rayai putih-putih lho. Nggih wong kula yo wah jan. Ya nembe niki kepanggih kok. Nggih. Pak Kaji Kadi menika nggih. Nggih. Sehat Bapak? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kula saged sowan mriki nuhoni dawuhipun Bapak lan warga masyarakat. Amin. Sembah nuwun nggih Bapak. Sami-sami. Mugi Bapak pinaringan sehat, pinaringan awet gagah, awet momong anak putu, awet momong masyarakat ditresnani sak pepadaning urip, pinaringan rejeki sing kathah. Ngapunten gantos kula nggih. Nggih nggih nggih. Kok gelangnya semuanya. Pengestunipun Pak, okay. Pengestunipun. Niki okay. Mas asli Pak. Asli Mas Gareng sama Mas asli, Kadi nih. Asli semprotan niki pun biasa Pak. Okay. Mas Gareng. Kula atas nama warga Binangun. Ngaturaken sugeng rawuh. Matur suwun. Sugeng pepanggihan. Sugeng kenal kali warga Binangun. Wah nggih remen. Nyuwun doa restinunipun. Niki acarinipun nggih. Bersih diso, metri diso. Mugi-mugi Desa Binangun diparingi kehidupan ingkang luwih sae dengan Binangun dados desa ingkang baldatun thayyibatun warobun kubur. Amin. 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 Ya Allah. Nggih. Sembah nuwun Bapak. Sami-sami. Alhamdulillah. Sampun dangu menjabat wonten Binangun mriki Bapak. Insya Allah pun wolong tahun. Wolong tahun, tangeh mokal ora nganti wolong tahun ki yen ora ditresnani karo warga masyarakat. Kula awet ditresnani nggih Pak nggih. Alhamdulillah. Pun Pak Gareng nggih. Wong dereng. Kula tak mandhap riyen. Dereng, dereng. Mengke lek kula ten mriki jenengan mboten. Lho, mboten kok nggih, mboten nggih nyambut gawe ne mboten niki jenenge kenalan dereng cukup mandek wonten mriki Pak. Niki pama kenalan nembe raket ning dereng supeket. Nggih. Sekete mesti wonten taline nggih Mas. Lho, ben supeket kan kudu ditaleni to Pak. Maksudnya ditaleni katresnan. Tandha tresnane Bapak ngersake tembang nopo mengke kula aturke kalih kanca-kanca. Lah niku kula sing naleni, Bapak sing ngiket. Nggih. Kek mongko ras. Nyeten nggih Mbak Gareng. Niki perkawis niki nggih bersih desa ten desa Binangun niki kan nggih desa Binangun. Binangun nggih. Kula nyuwun gending mangke desaku yang tercinta mawon. Saged, saged. Saged kok mung desaku yang tercinta to. Nggih. Pun desane sinten mawon saged Pak niki wong niki kulono ditangkap teng desane wong-wong niki Pak. Niki panggah apa ngesaki nyogoki sakae panggah niki. Boten nggih, Mbak Gareng. Nggih, mboten sah ragu-ragu Pak, mboten. Mboten usah, mboten. Maksude wong. Mboten nggih, Mbak Gareng, kula tak mandhap riyin. Ngopo lho ngene? Ngene ngopo? Engko sik kok. Nggih. Sik pira? Ya ngene. Kaya ndadak ngene barang. Desaku yang tertinta mawon. Nggih lho nek mboten sah ngagem ngeten iki wong jenengan paring dawuh mawon sudah suatu kehormatan. Nggih to Pak. Lah nggih kok ya ndadak ngeten untuk itu dengan tidak mengurangi rasa hormat, mohon maaf sekali Pak, saya kembalikan. Oh mboten purun nggih, mpun. Enggak kerso Pak, enggak. Mboten kerso. Enggak kerso. Wae nggih. Oh alah. Sujono ki mengko ya pas ngesaki. Ngaten nggih Mbak Gareng, sugeng kenal, mugi-mugi sedaya diparingi lancar. Amin, lancar. Sedaya diparingi doa. Amin. Saling donga dinawa. Amin. Mengkanten nggih Mbak Gareng, kula lek
ngadepi wong akeh rodok nrepek apa nek gandeng jenengan. Nembeen gandeng kula dereng gandeng niki. Wah. Niku kula mboten mantun niku taestu. Nggih. Teh alas, teh ngomah pokoke. Nggih. Ngeten, matur nuwun. Mbah nuwun, Pak. Nggih. Ugi matur nuwun kula sampun dandan wonten kantor desa. Sampun dahar mau dereng. Pangapunten. Pun wah masakane enak Pak, pun disuguh. Wah, iwak niku jenek menteng mriki niku sego lawe iwake. Iwak lawe sego, Pak. Iwake kebuak tenan. Nggih. Wah, sing kari dhewe kula nggih gong jebul Laos niku Pak. Ngapunten nggih Pak Gereng. Nggih, nggih, nggih. Kula lek dijak omong ngene iki mboten patek iso nyawri. Nggih, wong profesine dhewe-dhewe kaya. Nggih, nggih, mula sing bener lurah bijaksana mbayar selesai masalah. Nggih, ngaten nggih. Monggo sugeng menghibur datang warga Minangun mugi-mugi barokah to ini pun. Nggih, titip pesen setunggal Pak. Nggih, pangapunten grendel kamar mandi nyuwun tulung didandani nggih Pak. Pangapunten Pak. Aku lho mau pipis niku grendele lak pedot Pak. Angger kula tutup mengo, tutup mengo. Jadi kula mau pipis niku kula ngeten siji nyang kalawang ngeten Pak. Kula pangapunten nggih Pak. Nggih, nggih. Nggih, bagus e. Pun nggih. Lancar pokoke lancar nggih. Mbah nuwun. Derek-derek nggih nggih nggih. Pinucul lan kaipun. Tarura panjenenganing Bapa Haji Kadhim menika kalebet kepala desa ingkang luar biasa bertanggung jawab. Contoh, saat daripun pagelaran Ringgit Purwo menika sejatosipun tempatipun wonten ngajengipun gedung menika pemerintahan kantor desa. Wonten halaman. Undi, wonten kantor desa ngajeng wonten marginipun. Nggih, nggih. Nah, karena melihat keadaane napa niku RMI. RMI menika napa? RMI niku Rejoso Manisindo. Nggih. Niku rak pabrik gula. Moko niku rak butuh ke armada sing mbeto tebu. Akses jalan. Akses jalan. Lah timbangane niki mengke merusak ganggu wekasanipun ngempalaken warga masyarakat didunun dipun tempatne pundi niki. Lah niki wonten papan ingkang luar biasa menika. Nek Binangun ki arep wayangan ning endi wae warga masyarakat iki sarujuk mergo warga masyarakat iki gelem kompak rukun bersatu tepuk tangan untuk warga masyarakat Binangun. Panjang ngaten kok Mas. Nggih, anu pancen Pak. Niki penting, niki nek ora tak jelaske sisan iki kok nuwuhke dredah Pak. Nggih, pripun pripun. Anu keuangan sing pundi niki? Ingkang sepuh, ingkang sepuh. Waduh, kotak amale kok tuwa emen. Pun simpen nggih, Bu. Pun simpen nggih. Iki nek mboten dom, didom mboten cekap wong niku saking Pak Lurah nggih. Ampun diasto tumbaske kecap nggo raup bareng ngoten. Aman, aman. Aman, pun aman, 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 aman. Mila dongane Pak E. Kangge Binangun, kula saestu tresno sanget nadyanto nembe mawon kula wonten mriki ning kadya-kadya kula niku pun omah mriki, jogan mriki, latar mriki. Alhamdulillah. Tegese pun krasan batin lahir kula wonten mriki. Nggih, dongane kula mugi-mugi Binangun mriki tinebena saking sedaya godha pangrencana. Amin. Sikatno cinaketno kabagyan kamulyan, Binangun tansah pinaringan rejeki ingkang berkah barokah. Kamulyan lan keselamatan. Allahumma sedoyo amin. Sedaya memala sageta sirnon tek ketamplek kintang kintir kali kesentir kecemplung kedung kali bengawan keseseruwer rambles ilang amin. Musno kecocok cocok tunggak kayu jati donoloyo tulak sawan bali dalan. Sedaya warga masyarakat Binangun sehat jasmani rohani Allahumma. Amin. Ono sing masuk angin bar mriksani pagelaran wayang dalu niki sesuk pinaringan sehat Allahumma. Amin. Tombone mayar ora gua-gua duit neng rumah sakit ketemu tombone gampang paribasan ditaplin jet mampet di bludru lengopet kingsep sawuri sarem lerem tuncepi lombok abang ilang demit orang dulit setan ora duyan uwi gembili panganane poro penyanyi iwak dendeng senengane pesinden serundeng senengane gareng layan batang senengane dalang ya ora popo ora popo alhamdulillah
Sampean ki aja nesuse. Oh, ora, ora. Iki tak genahke sih. Oh, nggih, nggih, dikenane, dikenane. Bokong dilumahke kula arep ngomong arep tak genahke. Nah, kudu dikenane. Donya iki lak mung ana loro. Loro. Ana becik, ana ala. Ala. Ana padhang, ana peteng, nggih to? Ana elek. Ana elek, ana apik. Apik. Dalang niku nggih enten kalih. Nggih. Dalang sing becik karo dalang sing elek. Nggih, bener. Nek sing dalang becik niku kaya panjenengan, Pak. Heeh. Pak Gondo. Gobloh gondo carito, ngedalke piwulang becik, disimak karo warga masyarakat, dinggo oleh-oleh gawa kondur, diterapi dalam berumah tangga. Ganjarane swarga jajar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Lah dalang sing mangane batang, yo kuwi dalang sing arep memecah belah persatuan dan kesatuan warga Binangun. Cocok, cocok, betul. Gitu Pak? Nge. Lah nge. Ngeten ini sih ngapal ke rapal lagi orang rampung sesasi loh Pak ngeten ini. Mungkin tenan orang Pak Kepala Desa, Pak Kaji ngono ki mau. Mas Gareng. Salam. Ingkang nyengkuyung penjenengan boten namung penjenengane Bapak Kepala Desa saking Binangun. Mergo yang ketempatan. Kepala Desa sekecamatan Binangun ugi rawuh. Dados rombongan kepala desa paguyuban kok. Wah nggih pinarak ngajem niku sedaya Bapak Kepala Desa. Jenengan donga mawon, kapan aku ditimbali? Lan jenengan ngersake ditimbali kapan? Dalem? Ha iki. Basane kwale iki ya mergo iki. Lho, dhisik kene apa dhisik kono? Mbok lho jenengan wong ngendika kapan? Kapan? Ngeten. Napa sababe jenengan kok kudu ditimbali? Masa jenengan ki arepe diatur karo Pak Kepala Desa kan arep mungkin dipun timbali dipun tanggap maksud kok ra ngaten. Mboten kok ditimbali ki kudu kula ki sowan dhateng mriko. Lho lah nggih kula ki ditimbali nak medine lak karo jenengan to. Lah iya. Iya, panggah kalah aku. Ah iya no. Pinter kono. Iya, sampean mung S S1 aku. S1 ora genep kok. Aku S6 lho Mas. S6 ngerti ra S6? Pripun, pripun lah S6 ini? Sinten sumerep silet sapi saged singsot lah kuwi S6. Oh alah, ora ditambahin si tok, ora ditambahin neh. Piye? Ya disosot-sosot nih. Ya. Bapak-bapak paguyuban kepala desa sekecamatan Binangun. Binangun, rawuh, sugeng bekti kula. Insya Allah kapan malih sanes wekdal mbok menawi saged nyambut damel. Utawi saged menghibur warga masyarakat. Kalian Pak Gondo, gombloh, gombloh Gondo carito. Kok lak ya apal Mas? Apal. Biasane anggere ngejak pisan iki nyatangel ngeten iki, ngapal. Ha injih. Anggere wis punjul kuping pindho kok lak terus lancar ngoten. Wah injih, injih, injih. Wis baku mewakili semuanya doa dalu niki ora ya khususe kangge Binangun ning keseluruhane kangge sekecamatan Binangun. Binangun. Ngeten. Mugi panjenengan paring doa, mohon doa restu saking panjenengan Pak Gareng. Arep dikaya apa seorang Gareng itu seorang pamong saurunge Mahabharata sudah ada, Ramayana sudah ada. Muga-muga pasar kene iki ndang megah, terus pasar sing kilen iso dibongkar iso dadi taman, terus iso dadi papan aula kena dengge pagelaran sing kaya ngene iki. Kula nyuwun doanipun, nyuwun barokah doanipun. Wah, siki abot iki. Abot, abot, abot. Iki lah krana kula menika ngasta wonten mriki, dalang wonten mriki mboten bayaran. Lek ketoke gedhe ning bareng didup wong sakmene mbane niku alah, kula ne kantun merongose. Niku niate Pak, niate dadi katresnane ora ning nggon bayaran. Wah, inji. Ning lo apa dalang lokal iso bersinergi iso nyambut gawe wonten mriki niku suatu kehormatan yang luar biasa. Injih, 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 nah, niku lebih mahal kalau di kita uangkan Pak. Injih. Kehormatan niku dadi luar biasa. Nggih, dongane niku wau Pak, dongane muga-muga warga masyarakat mriki apa sing dadi gegadangane, sing dadi cita-citane dalu niki bar bersih desa kasembah. Dan Allahumma amin. Insya Allah mengki landang dadi kabeh. Kang Gareng, niki dawuh saking Pak. Nggih, Pak Kadi. Kaji. Nggih, Pak Kaji Kadi. Desaku yang tercinta. Wah, nggih, nggih. Lagu dipun monggo. Penting soalnya uangnya wis masuk. Wah, nggih. Nggih. Yo nek ora anu malah repot iki engko. Nggih, monggo. Lajeng. Lah sing nembangaken monggo.
Siji, loro, telu, papat, limo, enem, pitu. Wah, katuran milih. Mboten Pak, jenengan mawon, kula milih wong wedok mesti kleru kok Pak. Dalem? Jenengan mawon sing milih sing pundi? Okor. Nggih, kur. Kur. Kanti lenggah napa jumeneng? Pripun? Wo jumeneng. Oke. Kecuali Ibu Lastri lho nggih. Ibu Lastri niku pun duwe lara boyok engko lek kon ngadeg mesake. Ndak bengkong. Nggih. Monggo. Niki kadang-kadang para gono katuran jumeneng minangkani panyuwun saking penjenengane bapak kepala desa Binangun. Wah, wis paring sak mono kae mbok menawa engko karo Pak Lurah liyane terus saking senenge terus ditambahi nggih Kang Gareng. Nggih niki mengke tetep paguyuban kepala desa sak Binangun tetep diaturi tindak panggung. Wong niki ya klebu target kok. Target mencintai desa tercinta, tempat di mana kita dilahirkan, tempat di mana ari-ari ini awake dhewe dipendhem ana kene, tempat di mana bumi iki sing ngetokke kanggo panguripan awake dhewe. Nah, aja nganti dilalekke. Aja nganti dilalekke. Nah, tetap menjadilah desa yang permai, desa Binangun. Tepuk tangan untuk Binangun. Luar biasa. Nadyanto sukses ana perantauan ning ya kudu tansah eling karo cikal bakal kampung halaman. Nggih. Bareng-bareng bangun supaya ne Binangun lebih sukses, lebih makmur malih. Ngaten. Sesuai kali semboyanipun Bapak Haji Kadi ganteng niki wau sampun dipun pinangkani panyuwunipun Ibu Waranggono sami jumeneng lah sakmenika sampun titiwanci tumapake gati Bapak Kepala Desa sekecamatan Binangun dipun aturi minggah panggungan. Sedaya mawon. Lho, iki tandha tena rasa hormat dumateng panjenengane Bapak Haji Hadi. Nggih, nggih Pak, nggih. Iki engkul sing ora gelem munggah berarti orang rumangsani dihormati karo Bapak Haji Kadi. Siap laksanakan tugas. Nuwun sewu Bapak Kepala Desa kepareng munggah dateng panggungan sedayanipun kang sami rawuh. Monggo, Cok. Tuk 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 tuk. Sedaya mawon. Paguyuban kepala desa, sekecamatan Binangun. Monggo, katuran tindak pepanggungan tanpa terkecuali. Monggo, monggo. Timong cikarane, ayo bangun negarane. Mono mono rango rango monggo bapak-bapak kepala desa sekecamatan Binangun memberikan contoh kepada masyarakat bahwasanya kepala desa sekecamatan Binangun sanggup untuk bersatu. Kang Gareng. Dalem Pak. Wonten WA ingkang mlebet. Tos pundi Pak? Wonten ning HP kula. Nggih, tos pundi. Bapak Kepala Desa mboten kersa minggah panggungan. Oh, mboten sida. Mboten sida. Nggih, pun tak balekke kotak. Wah, iki mboten dados menapa? Nggih. Iki mboten dados menapa? Nggih. Kang Gareng. Dalem. Minangka dados lirunipun Bapak Kepala Desa sekecamatan Binangun ingkang kepareng rawuh menika sejatosipun mongso nggorungge kalih bintang tamu ingkang saking telatah wilayah Blitar. Menika Mbak Widodo menika katuran jemeneng. Lanang apa wedok kok jenenge wedok kok Widodo. Nggih. Mengke katuran Nurba ki Mbak. Cok disepoti cok. Monggo-monggo Mbak Widodo. Mbak Widodo sepote monggo. Monggo. Oh,
Wilujeng dalu. Wilujeng dalu Mbak Widodo nggih, wilujeng dalu. Dipun Mbak Jalan. Wah nggih. Mbak Widodo. Ah nggih. Sampun tepat menapa dereng kali Bapak niki? Lho, sinten to Pak? Niki. Mboten pirsa to? Mboten, mboten ketawis, mboten enten sinten-sinten. Oh, lah napa Jim? Lho. Mboten enten rupane iki. Lho. Lho, mboten ketawis. Masih mboten ketawis. Awak kowe mledeng nggon aku masuk wisan kok iso ora krasa lho. Iki wong Yayi. Ayo coba. Lho. Lho, empakno pramana jatimu Yayi. Astagfirullahaladzim. Matamu kok kaya matamu dhewe kuwi. Pisan mata-matake. Panjenengan sinten? Wong. Urip apa ora? Ya ndek nyawa. Urip apa ora? Ya ora mesti. Sak tenane. Ya sok urip, sok ora. Tergantung situasi dan kondisi. Pomo tak cedhaki. Suwe-suwe urip. Pomo aku rada adoh. Akhire ora urip. Terus kepenake piye? Ya diuripke no. Lilu jeng dalu. Ngadek kok to? Loh, sing ngadek mosok nekku. Loh. Aku ya gak iso ngadek. Lah terus mek ngene iso aku. Lah terus sing kon ngadek sapa? Ya sampeyan to. Wis ket mau. Kok gak ketok? Ya pancen bocahe sopan kok. Oh, ngono. Ket mau. Berarti duwe unggah-ungguh. Oh, kene iki ra mungkin ngetokke sing jenenge Birahi ra. Jenengan dalamnya pundi? Ora tak gowo. Oh bener. Maksudku iki ya mong semene iki. Loh, lho sak pira to tok? Iki tegese semampe. Pripun kok semampe? Semeter tak sampe. Ora masalah. Wah ning iso pas rasi iki. Wah jan klot pemane tanggapan karo iki ngoten. Ha nggih. Wong sing ra ngertine dikira mriksake anake. Digandeng. Wah. Jan kaya Kama Jaya karo Kama Ratih. Loh iya Pak Pas. Iya ta. Mama ini apa piye? Malah kaya beruk nek. Asmane Widodo ki Widodo sapa Cahyu? Widodo Reli Karyawati. Reli Karyawati. Jadi kowe iki bagian karyawan rel tebu napa piye? Oh, ya bagian pengerilan. Reli Karyati, Karyawati. Karyawati. Daleme ngendi Blitare ngendi? Blitar mriku. Kan ana desane to. Eleh kono lho sandingan kono lho. Ngen Wisma Kabokongan kono lho. Wisma Kabokongan. Ngerti Wisma Kabokongan. Ngerti ora to? Kok kene iki ana Wisma Kabokongan kok gek ana Wisma Kaudelan barang ini. Yo sedulur kene iki menawa nek sing urung kenal ben iso tambah kenal. Nggih. Blitare ngendi? Doko. Walah, doko to. Biyen sandinge mbok kem sapa? Biyen hijrah teng doko sakniki. Oh, ndek ben kene ning wis hijrah ning doko. Pun riko ngadom kono. Mbok kem ditutup. Wis maka bokongane mbok kem pun ditutup, iki pindah wis maka bokongane doko. Kuwi nggon apa to? Lho niku nggon tempat nggih menakne pondok-pondok pesantren para-para kawula lanangan-lanangan. Lho niku lho nggon apa kuwi, Dik? Heh? Enggak eruh lho kuwi sik ketoke gedhe cilik. Oh, bakul. Lah aku gecili ombo. Oh. Eh, kula entuk ganti iki. Apa? Kula ora karo mbok gandan ning entuk ganti mbok plecek iki. Pangane plecek bareng loh. Lah iki malah pripun? Lah cocok Pak kula nek. Oh, cocok. Wah entuk ngene iki cocok iki. Rega pira iki tak tuku iki? Oh. Wani pira? Heh? Wani pira? Lho ya kowe tawa sik pira? Para 75? Larang men aku ngeterke dalange entuk 50 wis nggawa kloso ro remason kok ya. Pomo 35? Hah? 35 wis. Oh, murah kemurahan nek semono kuwi. Pas e bro, pas. Urung pas iki urung ngerti kok urung iso pas ngene kan ngepaske piye ngene iki. Alah kok yo angel men. Hah? Kok yo angel men? Angel kayak itu. Loh. Kok apa nih? Yang ngleboke benang nang ngene tom kan angel kayak itu ngono ta. Nah yo ngono. Jenengan rawuh mriki dugi jam pinten, Pak?
aku saka omah jam 4. Tekan kene iki jam 9:30. Parkire enek kono, dandane enek kono. Terus wau ngetol napa mboten? Ya ora. Lho kemarin ada diskon to lho, Pak. Nomor Pak. Untuk wilayah aku mau lewat iki Ponorogo, terus are Trenggalek, Tulungagung, terus kene. Ora lewat tol. Nek lewat tol ngopo? Ada diskon tol diskon. Diskon mau lewat tol ada diskon tol ngono lho. 20% bagi pengguna jalan tol, diskon. Oh kuwi ya. Iya, diskon. Kok kaya kenal aku wis. Kue, doan kok iso teko nggon kaya ngonoan ngono. Kan ada diskon, Pak. Jadi dimanfaatkan lah. Yo ning ben ora tuwuh anu iki dikeki spasi to diskon tarif tol. Nah, oh, ngono. Begitu. Diskon tarif tol, ora langsung diskon tol ngono. Malah dibaleni. Malah kok dibaleni. Alah ya Allah, astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Ketemu blekok montret malah dadi Gusti nyun pangapura. Mas Gareng. Nggih, Pak. Tak kenal maka tak sayang. Tak kenal maka tak nikah. Kenal omong disayang tok ya dinikahno. Oh. Sang lanang kok. Berarti selalu berkenal langsung dinikah. Nggih. Apa mau kenal sindan-sindan kabeh? Ayo sing dinikahke iki rasane ben gambuh rasane. Ya ngono. Iya. Mula diarani iki pacar, pacangan acara ana panggung. Jadi kaya bapak wau guyonane, yeah. Angku anggere dalange apik, sindene geleman. Maksudnya geleman ki gelem karo gawean. Gambuh rasane. Ten. Tak kenal maka tak sayang. Terus das pundi? Pripun? Dikenalke. Ya dikenalke kersane. Lah iya niki tak kenalke kok. Ya sayang no. Heh? Sayang. Sayang no. Mong kok bayar. Rumasane apa kok bayar ki? Lah gak rapat tak penak aku, mong. Loh. Gratis iki. Engko nggon peteng-petengan. Sarung. Ya malah mau malah bayar lek kuwi lek ngene enggak bayar. Maksudnya nembang. Oh, nembang. Nah, nembang. Sayange iki mergo nembang. Nggih. Arep nembang apa? Lah, monggo. Lho kowe kuwi sing tak nyanyi kan seliramu sing nembangke. Kan sing adek wong loro. Dadi yo sing nembang wong loro. Dadi nek nembang wong loro iki jenenge apa? Duet. Duet iki lek sing wowan biru kae. Kae ngono, suwek kae. Kae du. Wohan sing biru kae lho. Suwek. Kok geseh iki? Geseh iki. Hah? Suwek. Suwek iki lak sing mangkok enek cendole kae. Kae dawet. Dawet sing bongko kathokan iki lho. Cawet. Ah iki sik. Blong-blongan Pak iki, Pak. Wis dan. Melu aku melu pokoke. Wis blong. Pokoke melu. Wah, kok malah melu. Melu aku nang Solo ya. Tak dol kowe. Apa ya Payu? Payu. Ya ngerap Payu pangan dhewe no. Nggih, niki kersane napa Pak Jalang? Majih. Mriki ning anu nek wayangan boten enten anu pundutan. Oh, boten, merdeka. Merdeka. Iringane arep krawitan monggo. Monggo. Tur dasare nggih ngangge campur sari. Campur sari nggih monggo. Nyusaridut. Nyusaridut. Wah, nyusaridut tenan wah. Nek rene jenengan nyu napa? Nyu era. Artine napa nyu era? Sandal jepit. Kira nyu palapa. Sandal jepit. Lali janjine mawon nggih. Wo lali janjine. Duet. Duet kalian jenengan? Oh. Oke, okay, ya. Tak turuti. Siap. Sopo ngerti ki permintaan. Aku yo pengen jajal kuwi wong adoh. Kaya ngopo katiasanmu? Coba duduhno pelananganmu le. Keperwiraanmu ya. Aku dek bengi ngimpi cokot kirek jebul aku iki. Ngatos-atos ae. Iso pelananganmu iki lho. Lah nggih. Nek mung lagu, ayo lagune apa? Ya. Oh, aku ki titelku sekolah ki Eskar. Artine nopo niku? Sarjana karaoke. Wow. Nek mung lagu entek ra aku. Ayo, lagu nopo? Wajib. Lali janjine. Lali janjine. Iya. Ayo, berdua ngene-ngene. Ayo dadah. Coba. Nah. Garape apa? Manut. Ayo wis manut. Saman sire apa garape? Aku apa? Rock dangdut. Aku digarap yasinan wae gelem kok piye to? Apa arep tahlilan? Iya, yang ngerukiah kayak gue dong. Loh, lah ngapa kok ngerukiah ini aku, ngaku nanya penyapa, kok dirukiah nih? Iso mana ayo? Iso, eh? Iso mana? Loh aku lana kok kan mana pia tau? Loh iso, maksudnya iso, nganak ini iso. Loh nek nganak iso, nek mana ra iso. Masa?
Lho, nyoba, cakar nyoba iki. Lah iya. Cakar nyoba iki. Kira-kira iso apa ora? Lho, wong lanang kok, Bro, Bro. Adake. Wah, iki apa iki? Hah? Iki apa? Klambi. Lho. Iki lho apa? Iki lho. Iki bros. Lah. Iki karo iki ki apa? Iki ro iki tutup manci. Kok tutup manci to? Wong kowe arep ngiring aku ning nggon hal-hal yang tidak senonoh kok. Ya enggak ngono, sakwise sampean ki kretok apa enggak. Dadi tak jak duet engko samarku sampean ku darung delarung rono parang. Yo ketok to de, wong iki ya gur wong dilabur iki apa iki? Ante-ante. Yo iki apa? Iki rom. Iki? Iki gulu. Iki. Iki ngesore gulu. Apa? Lah ya ngesore gulu. Ana apa ora? Dhuwure udel, dhuwure udel. Dhuwure udel ya dada. Lah ya ngesore gulu. Sakarepmu. Angel sawang iki yo. Aku padene aku mau nek kon muni susu kok. Astagfirullah. Sing ludira, sing ludira. Kok malah larat. Ayo duyak terus apa? Kadung kebacut. Duyak ora ya kepengen. Lah nantang kok kono aku ya tak tantang. Apa rumasane kono lanang aku wedok aku enggak wani karo kowe. Lho lho lho. Wani tenan kowe? Ayo wani to. Mulu mau ya iki. Ayo. Eh. Piye? Tenan. Maksud e ki nek aku ngadeg kowe mlumah tegese wong lanang ki nek sing siji tensi tinggi, sing wedok kudu sareh. Eh, supaya rumah tangga ora padudo. Ora congkrang. Nah, ngono. Mula diarani debok nek sing lanang ngadeg sing wedok bok. Engko lek ora padu rumah tanggane. Karepe ngono lho, Pak. Nggih. Ora kok terus mlumah ngakar-akar ngono ku ora. Lho ngono nek akeh wong kok mlumah. Acara wayangan kok dikira acara apa? Apa? Wis matur karo kanca-kanca. Saridut, tau? Nggih, Nyu Saridut. Nyu Saridut. Ya, oke. Nyu Saridut. Nyu Saridut. Katur dumateng para budaya Sutresna. Nggih warga Binangun. Mumpung pinanggih kalih Mas Garing. Na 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 na. No. Ya, yo coba. Pipimu mesti tak ciwal, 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 ciwal. Lali jadi kandang, ayah Pak ya niki. Gawe mandek. Istirahat sih. Goyangane kaya pinjal kena lengopet. Kok mboten ngatasi pripun, Mas? Lah polahe kaya ngene apa iso lho, Pak? Mas ado-ado ora ngatasi musuh wong cupu iki. Tuku jamu, Mas. Niko pojokan ten jamu. Tuku jamu sorengat. Sorengat jamu sorengat. Sorengat yo. Sore diombe bengi jengat. Jengat. Wong edan. Wis suwe-suwe trak tuwapuk tenan bos. Kok iso ngmudu? Pre yo iya to Kang Mas. Jamu sorengat. Jamu kuwi purwoceng. Purwoceng. Piye kok purwoceng? Kok purwoceng? Jamu sing teng daerah Wonosobo niku lho. Panjenengan.
Nah jenenge Purwoceng iso sore ngat sore diunjuk wengi semangat orang jengat. Aku ngurungku mek ngate tok. Njuk tua kok lambene bocah iki. Ayo aku pak kowe. Lah sembarang. Ya aku. Ya. Kowe sing joget. Ya. Ngenteni. Ya iya ta. Kembangmu wis apik lho, Nduk. Ya. Gelungane apik, kembangnya sembojo garek golek kijinge iki. Kijinge yo ning kene. Lah kuwi cagake wis enek sitok. Iki jam temu wong gemblung ya. Dikuat-kuatne Kang Gareng. Lek. Dikuat-kuatne. Aku arep ngebel mbok ngganden selamat tinggal, Den. Aku ngono. Eh tenan, arep tak jak iki genti wae. Ah, mel aku ya saiki ya. Kok gandean tak elokke rombongan liya. Jan-jane kowe. Oh. Galangan kowe. Sajak nyubriyani. Ya ya yo. Ngono atiku sujana. Kowe sanggon-gon to ora sanggon-gon. Lah terus kon neng. Iya tak goleke nggon. Neng ndi neng ndi neng ndi kira-kira. Aduh. Selaku dungu yo lagi lereng. Iya iya. Iya iya. Neng kene madhep neng rono. Madhep rono. Agen ra ketok ndodok merdeka. Wes wis tak tokne. Gor ngono tok. Iya iya tok. Kowe mau mak krucuk suambatmu arepmu yo kok ora. Neng kene mau mak cerit. Lah mak anyang-anyangan. Wah, wis jane iki jenenge manuk ancel galeng iki ngene iki. Tak kira manuk ancel bumi. Sing neng galengan kae lho manuke cilik kaya kowe. Kitik-kitik cerit kitik-kitik cerit ngono kae. Jenenge manuk ancel galeng ngono kuwi. Iya, iya, iya. Wah, neng energi kabeh tenan. Wah, iki nek apa mau ah boneka tenan tak go mulih Mas. Iki nek batune ning kene loro. Cer ndelok batu. Batuku akalin no, nanti lek entekno ganti batu. Mudar ora wae. Lah mau gue balik sampean kudu siap batu. Ben tampil mesti loro batune. Ngono e ganti nang ces-cesan. Aku ces-cesan enggak seneng mergo mek dibrusak-brusukne tok. Lek nganu kan gonta ganti lek baterai. Oh lek bocah ki ya
Ternyata sesuai tak pikir jebul yo genggek iki ya. Iso gonta-ganti batu ya yo. Lho kan yo enek akali, enek ABC, enek opo kae ngono lho. Lek cecesan kan lek kucok mancep. Ya wis pokoke kabeh entuk mlebu ngono to. Oleh. Salome. Satu lubang rame rame. Semangat. Mangan semangat. Tenan iki mau untung kok aku mau neng kantor desa wis mangan. Nek omo ora ono wah, kowe tak pangan kowe tenan iki. Energik. Iki lagek Mbak. Sapa iki? Widodo. Mbak Widodo. Iya. Urung liyane. Wah, dereng. Wis, engko liyane urung mesti munggah panggung urung urung gelem mudun nek rong dijambak mesti ngono. Karaktere kiambak-kiambak. Iya. Wah, astu. Tak kowe joget. Jan-jane kowe neng ngendi? Gelagatmu saja nyupriyani atiku suruh kowe malah gajeng priyo liyo anu, aku njaluk kowe joget sing mau apa Mas Par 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 kowe. Lah yus kuwi, madhepe rono ya. Nano nano nano. Pripun Mas? Pripun Mas? Piye. Bareng ngombe iki. Pripun Mas? Namung bir lewat Mas. Iya. Anggur merah. Anggur merah Mas. Aku bareng ngombe iki kaya dene ngerti Tuhan Yang Maha Esa. Iya, iya. Lho. Kok ono mang yang jane? Jenenge Ciu Cap Silet Mas. Are mbok ombe apa piye, Nduk? Entekno ae lho aja diwes. Lho, kok malah ngono modelmu, Reng? Semangat ya, aku bisa pendem tenan iki. Jan. Aku njaluk nomormu, wis. Tak boyong sawah tengah. Tuk. Acara ini dipersembahkan oleh Sorengat. Apa mau? Sore semangat. Okay. Mas Gareng. Dalem Pak E. Menika wujudipun Mas Mbak Widodo. Niki. Wajah. Kau naik Jawa Tengah tak ganti jenenge. Sinten Mas. Mbak E Dawir. Pak, ayo seti cilik neng niku pun berojol bolak balik. Cah semen iki. Lala ora. Oh lah iya. Peng pat. Peng limo ngetok nendasmu iso aku. Kayak gue dulu kak Gareng. Wong Jawa Timur ya di jarak. Jawa Timur. Sik kurang puas, sik neh pengen neh. Kowe arep ngetokke ndasku. Lho ora. Akhire kon ndasku tak lebokke neh. Nggih, sembahun kak Gareng. Aku mau nek mbok tokke, lak lebokke neh no kok. Ngono suwe-suwe tak idoni no kok. Jenengan rambon puas nggih? Nonon. Garap Mbak Widodo. Boten, tetep tak boyong Jawa Tengah Mas. Nggih, nggih. Jenengan niki nduwe bojo ora iki? Dalem? Heh? Ah, niku rondo. Rondo. Oh, lah mula cah pedot no. Rondo. Berarti mobilmu putih sing mbok tulisi biar janda rasa SMA anti lobok anti jemek monggo namu to. Mobilnya putih. Mobil putih. Nggih, kocone ditulisi janda guys. Biar janda rasa SMA, rasa anti SMA. Lobo, anti jemek, berkat sorengat. Umpama perawan rasa janda, pilih di? Janda rasa perawan apa perawan rasa janda? Oke, saiki ustom. Pilih di kira-kira? Dek ganas men to Mas iki. Lah niku pancen nonton iku kok. Kok iso rondo iso rasa perawan. Iso usum saiki ngono kuwi. Nggih. Bae. Pilih sing ndi? Carane piye? Oh, rahasia. Pani piro? Engko mbok gur mbok kempit tok.
Niki cocok Pak, nek kawe kula. Cocok. Oh, mriku trocoh kula grobok. Wis, padha. Tumbuh leh tutup. Tumbuh leh tutup, Pak. Nggih, nggih, Pak Nur. Cocok nek iki cocok. Nggih, nggih. Tan. Tak goleki kowe nduk nang ndi? Tak goleki, nggih, nggih, nggih. Nah. Ning ngerti yo kowe rondo tenan. Wah, kowe kemis pegatan jumah tak aku teko nggonmu. Mbak Widodo ben leren tin, Pak.